joget iki rasa joget. Oh, gamelan ya wis mandeg. Lah nyatane mbok ndek kok mbok Mas Angge mbok kodho ngene ya mandeg. Lah masa joget dadak nganggo menek kajang nek ora ngene. Lho, iki mau ngodho ngono to mbok kon mandeg to? Ya mandeg no. Mulane tangane ora sah setelandak. Rasa selandakan joget-joget. Apa kok ora beneran to? Ora. Jenengane ditresnani karo kanca-kanca tenan lho. Saestu niki Kanca abdi niku nek nyambut gawe kok ana blondor. Wah, semangat. Blas ora. Nek semangat tenan, semangat tenan. Iki mawe diampiri nggo bis ning omahku lho jane. Gandeng kowe rong teko aku omah budal dhisik aku ngono mangsamu. Saka tresnane karo kowe. Hampir apa nyaklewate ngarepmu. Dadi ora ngampiri to iki. Ora ngampi. Ya pancen urutane kono. Ah, lho iki lho contoh Piye? sing mirsani kuwi lho guyub rukun, jenjem ayem, Ya, utuh ora ana sing kodur. heeh. Ngono kok nang kene kok apa-apa kok ora beneran. Beneran. Beneran wis beneran. Sapa to sing nyalahke sampeyan ki sapa? Para pamirsa niku nunggu panjenengane sak yahene iki ya. Kaya ngopo to Bagong iki ngopo to baguse. Alang ujure Bagong ki ngopo to? Ah, ngono lho. Kalah ujur kok aku mayit. Ora. Pripun Mas Bagong? Sampeyan mirsani dalu niki piye Mas Bagong? Sing kepareng mirsani sing kepareng jenjem lenggah lho. Ngeten iki nggih melu seneng awake dhewe. Lah terus Pertandane wayang ora bakal punah ning nyatane yo saya ngrembaka saya akeh sing nonton. Lho, Tak nom-nom yo seneng wayang saiki yo akeh. wayang ki wis diakui dunia. Heeh. Badan UNESCO ki Lah mula kuwi organisasi dunia yang membidangi kebudayaan, ilmu pengetahuan wis mengakui aja wayang. meneh kok piyayi biasa. Heeh. Wayang nonton wayang ya nek iki. Kok iso? Yo Ki Bagong. Bagong nonton Bagong. Ha iya. Mula ngeten Mas Petruk, Mas Bagong. Kula emut dawing para winasis yen wong urip niku kudu nggoceki cagak papat. Nggih. Cagak raga niku ngreksa kesehatane awak lumantar olahraga, tuwin makanan yang seimbang. Nggih. Terus cagak rohani niku ngiket hubungan karo sing gawe urip lumantar ngibadahe saya tekun utawa nindakne meditasi utawa tapa. Nggih. Terus cagake akal niku ngasah kawruh lan introspeksi mawas diri supaya pikiran kita tetep wening. Dadi yen dicacat ora lara wati, yen dialem ora terus ugungan. Nggih. Banjur cagake ngrasa niku ngrembakake empati utawa napa niku saling memiliki welas asih lan katresnan marang sesami. Waton iso nggoceki sagak papat, awake dhewe ora kemurungsung rasane. Nek wong omah-omah kados Mas sinten Mas Fajar. Fajar karo Mbak Novi kudu nyingkiri petang perkara. Petang perkara napa mawon Mas Petruk siji? Petang perkara siji, padu, Nggih, urek, nggih. pradul, pegatan. Kuwi Weh. kudu disingkiri. Leres. Apa sebabnya wong mamah kok ora entuk padu? Mergo wong padu kuwi ngedohke rezeki. Nggih. Ya ta? Sing kaloro apa sebabnya wong ora entuk kurik? Wong kurik ki wekasane elek. Nggih. Agekno ki arep kurik mangkat nggo tas tanggamu wis bakong arep minggat kae. Mula wong omah-omah aja nganti pulik. Nah, Nggih. makasih lho Mas. Nggih. Nek ora pulih ya, nek ora pulih ya nang kuli kono. Nggih, terus? Kurik terus aja nganti pradul. Nggih. Nek wong padu karo bojo ki aja sok pradul karo wong tuane. Ya. Mergone engko nek wong tuwa ki dipraduli otomatis ya mbelani anake. Oh nggih, heeh. Terus sing keri dhewe pegatan. nggih. Nah, pegatan ki pancen ajarane agama Islam niku halal. Nanging kuwi klebu dibenci dening Gusti Allah. Oh, ngaten nggih. Mula rumuse wong bebojoan ki siji gen ra padu. Apa? Bojomu inggatno. Kok rumasane lelakone dhek dhewe. Tur kula Mula- nambahi cagak niku wae Mas. Nggih. Cagak ki berarti ora gur papat sing digundelan. Apa? Tambah siji, dadi cagake 5. Cagak lek, Cagale apa? remi, Ora eneng kuwi. Ora eneng. Gawe-gawe Yo kuwi. nggih lelekan gen betah. Nggih, nggih. Ya, iki tetembangan. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jem setan datan purun paneluhan tanana wani
miwah panggawe ala gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh anhana nyaket mring mami guna duduk man sirna Allahumma sholli wa sallim ala